sandiwara tercinta. Setelahnya, lepas rehat, baru saja menghormati yang telah menjalankan ibadah sholat Jumat, yang senantiasa semoga amal ibadah kita dapat diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa dijadikan bekal modal di yaumil hisab nanti, amin ya rabbal alamin. Hadirin, selamat siang, selamat berjumpa bersama kami insan seniman seniwati panglipur hati manunggaling budaya seni warisan saking para wali ing tanah Jawi, sejati lan setia biange sandiwara pantura Wiramandala hadir di tengah-tengah Anda di desa Bojong Lewak Gunung Sari, Kecamatan Suka Kemiwang, Indramayu, di acara Unjungan Buyut Jaka Tawang. Sekali lagi kami mengucapkan terima kasih banyak untuk segenap rekan panitia penyelenggara segala sesuatunya. Semoga acara ini bisa memberikan suguhan terbaik dari Wiramandala sesuai dengan apa yang telah kami emban dalam Tri Semara Bakti Seniman, juru penerang, juru penghibur, juru pendidik. Dengan ucapan selamat menyaksikan, dan sebelumnya kami sampaikan permohonan maaf yang apabila di dalam alur cerita terdapat sebuah kesalahan, kejanggalan, tutur kata, bahasa, tingkah laku, canda yang kelepasan. Yang jelas kebersamaannya semoga kami bisa menjadi teman dan menjalin temu silaturahim saling mengenal antar sesama. Hadirin di Wiramandala pada siang berbahagia di hari Jumat yang penuh dengan keridhaan dan keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang bakal kami suguhkan pagelaran mimbar cerita dari atas nama kesepakatan sang sutradara tertanda Denmas Raden Culeng beserta Astrada Kampleng Sekutu dan mitra kerabat kerja Wiramandala. Dengan bangga pagelaran mimbar cerita dengan judul kalimatnya Wiwit Saka Murag Godong. Wiwit Saka Murag Godong. Bapak panitia kang ditembangi ora lali sareng Kang Haji Rasik kaya kedik Mimi Hajarus ini kedik senajan dilali-lali agar bae ora lali dilali pura blikeli
kelipur Nokwati sareng mimi wile kedik minangkane sing ananing Palembang dewek Nokwati mimi wili dihormati ngaturaken matur kesuwun Nokwati miliwi najan dilali-lali ni bisa lali dilalipur angger baegan ora kelipur bapak tuane bilang sampun sok lamun dia dene kacung adenis minangka sing duwe dalan grogol dewe ora lali sareng bapak tuane Bilal Bili bos bangunan jam 12 palimanan di selawas tempat kelingan abah kesin ayah deno papai nadia kedik aja lali gandrung kapilayo sarang aa Arjuna kedik mama Juna kang Liana kedik ayah kacung mimine misele kedik Nok Rianti sampun lali Rasika katon bae sakoyonge Bapak panitia Pape Sandi kang suka kes kedik sing anane Taiwan sing hormati Bapak kesin dewe Bapak Sandi minangkane sing ditembangi Kang Sukek sing ananing Taiwan sing hormati Bapak Kesin dewe Abah Kesin ayahe denoke kedik Papai Nadia gandrung kapilayu sareng aa Arjuna kedik mendung ning awang-awang trenggiling kandel sisi ketega nundung beli tega teganya gendi beli wadah toyang
rasa seneng lawan rasa bungah sedulur. Setelah katoning mata kampung halaman, tanah kelahiran kita, Kang Ustadz Fuad, arep kanda lan ngomong apa bakal wis mengkene. Dede una dihormati ngaturaken minangka sing ana ning Taiwan dewe matur kesuwun. Artine rasa seneng ning ati kula ki Kang. Setelah entas nganakaken perlawanan maju perang nglawan wong VOC sing ana ning Kali Cipunegara, sing dipimpin marang Ki Bagus Rangin. Dihormati ngaturaken matur kesuwun dumateng abarkasin dewe matur kesuwun. Alhamdulillah ya Kang, masih dipae kewarasan Kang. Gunung Sari Kang, ampel ligung wis katoning mata Kang. Nah sampean saking senenge Kang, sampeane mbrebes mili. Papae sandi kang sukek sing ana ning Taiwan dewe sing hormati Bapak Kesi dewe. Alhamdulillah, bener jare sampeyan kanda, bener sampeyan ngomong Gunung Sari, ampel-ampel, ligung minangka desa kelahirane sampeyan wis kesawang ning matane sampeyan. Iya, senajana masih lamat-lamat, senenge bahagiae bakal ketemu karo sing dadi keluarga. Mamaduna Kang Yana ayatuna miwi misale kedik aja lali sareng nok Rianti Kuding. Tentunya sing dengarane seneng mau kan ana hikmah, tentunya ana awal-awale. Cara sampean mau kanda Cipunegara minangka dari saksi ketika kula karo sampean berjuang jihad fisabilillah. Cara Al-Qur'an mah arane hubbul waton minal iman. Nggih Kang. Ya Allah, ya tinta tanah air sebagian daripada iman. Nokwati mami wile kedik minangka sing ana ning Palembang sampun sok lamun. Paribasane perjuangannya sampean titik darah penghabisan, orang memandang terike matahari, orang memandang udan sing gede demi masa depan kelak di kemudian hari. Anak cucu kula karo sampeyan bisa menikmati perjuangannya kula uga termasuk sampeyan sedoyo. Iya justru ning lebah kuwen Kang, sing mantak dadi rasa banggane ngisu. Ora lali sareng mendene kacung mendene sekedhik sing duwe dalan grogol dewe aja lali selawase.
kula degadiki abah kesi minangka ayah denok kedik sarang papehan dia kedik kandrong kapiloyong aa arju naik kedik sarang mama lu naik kedik kang ya naik kedik mimi mese sampun sok lali. Ya artinya bangga setitik orang nyangka. Ya waru dewek ora kana. Wong Belanda kah peperangan nganggone ke senjata mutakhir ora kana kang. Sedangkan para kita ki rakyat mader apa sih nganggone? Nanging bisa menengaken ning peperangan kang. Dagat mekoten ana bantuan sing lea ora kana kang, bisane kuat kang. Iya. Sapa sih kana kang? Kelingan li sampean. Golongannya mas-mas kok. Mas Duki. Mengkenen kang. Sing arane rombongan sing lea iku julukane Pandawa 5. Siji Mas Tara, loro Ki Mas Duki, telu Mas Lim, papat Mas Uli, 5 Mas Min. Waduh ya bakal perangan celengkang. Sampean kaki cerdas ini masih hafal baik. Aduh, Sing arane Ki Mas Tara, anak granat dicandak bae kan Kang. Sing arane Ki Mas Tara. Mas Uli ditembak karo teng wajah ka ya nganceleng-nganceleng kana. Banget lah awedi-wedine rombongan Pandawa 5. ya arane bega rombongan Pandawa 5 tentune wis disiapaken papak persagine, baik ilmu kebatinane, baik ilmu pemikirane, baik ilmu tata perange. Kan sing diandalakan ning kula karo sampean istilahnya kan dudu perang senjata mutakhir. Sing diandalakan ning kula karo sampean atas didikan mau sing golongan yang paralim kan tentang gerilya. Nah, perang gerilya iki wong-wong jare wong anu to jarane Marseso. Iya, jare wong mau wong Marseso, golongan Marseso. Oh, jadi karikanku wedi ning golongane kula iku nalikane kula iku perang-perang gerilya. Kelingan beli sampean anas nyempot ning wiwitan gedang. Kok masih kelingan kula mah. Kok tak ombe ning walu-walu kok. Ya terang bae Kang. Ula wani maju perang ning ngarep ya kapoko. Ngadirakan rombongan Pandawa 5 sing lea. Tapi ya siasate kan tetep sing mimpin kula karo sampean sapa sih? Ya kayak dene Ki Bagus Ya Rangin. wis sing tokoh hebate mangger bae. Timbanane kula bagian dibantu ya memang syariate. Namun ilmu-ilmu sing diterapaken strategi terang perangnya ya lah kamaning wong kuwan Ki Bagus Rangin. Sing memiliki segala sesuatu siasat-siasat perang. Mulane kulaku ya Allah ketika sampean ngomongi ku desa kuwen wis katon, desa kuwen wis katon, desa kuwen katon lan sejene, artinya desa-desa kelahirane sampean artinya termasuk kelahirannya kula. Ya Allah bisa balik, bisa bakal ketemu karo sing dadi sanak lan keluarga. Lamun sing dadi masih pengantin anyar tentunya ya Allah masih dinikmati ning malam pengantin. Lu Kang. Ning seturuteng dalan keraku paring ayal Kang. iya. Duh kuandan apa temen lamun wis tekang umah kini. Koyang apa ngabrak-ngabrak rabine kula. Kodikit gak? Priben sih. Kandiman kodikit. Priben sampean priben. Kita ki jeredek mah lagi pada seneng ya. Iya. Karena sendelang kampung halaman. Loh, Ika menang-menang kakek ka. Sing mau ngelamun. banyu mata nang ngacak pak ini. Iya. Celak bae banyu mantan. Wis gak ngajang ladene ya Kang. Tahun. Bocah mesum. Batu rumah seneng. Training perangnya menang. Lamprak lumpruk mikir ya. Ngomong karo Kang Ustadz Fuad.
Kenes kang kulaku. Loh. Mano gaang warai gaang. Sirane ngenesku. Ya dudung ngenesku ora akeh parane ora. Ana ngenes terharu bakal ketemu karo sanak keluarga. Kayak kula kang Iya, kari sampean kan bener. Ngenes banyu mata sampe mancing maning gak ora. Delang aku sampean garepan ketemu karo rabine. Arikin matane bangep sebelah. Mikira kenapa ngomongnya ngekes. Ngenes. Iya ngenes. Jadi kelangan adi kulaku kang. Adi. Iya adine kula kang. Narwan ta? Duduk kang. Adine sampean siapa? Adinirane nang apa? Nang apa? Ya mau kan bareng kora. Perang bareng karo sampean karo kula. Iya tukang gawa watu kan adinira. Senang galang kang, kelindes teng wajah. La ilaha illallah. Jadi belum bisa bang. Gua yang temen rabine kang, kelangan kone kang. Aduh, priwet ini kang. Kelangan dulure aja kang. Tadi dulure ku gugur. Gugur peperangan. Peperangan. Kenang kemurkaane wong kulit putih. Ya Allah. Sing mau. Paingan galang lakas Paingan sirah pula. Iya bener. Ndelengakan kin gimatane bambe bengep kuda disenyatane teh kailangan adi. Kelangan sedulur kang kula. Astagfirullahaladzim. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mengkenenya pangapunten jadi bareng-bareng elingaken ya kula ya termasuk karo sampeyan berjuang uga termasuk ning sekelilingnya sampeyan kabeh pemuda sing kuwi desa-desa kene iki berjuang bersatu demi artine anak cucu sedangkan kaya dene adine sampeyan gugur mudah-mudahan dicap sebagai pahlawan jaring paribasane Al-Qur'an nerangaken seharum sewangi-wangi kembang ning taman orang nyusul wangi para pahlawan tentunya senajana gugur ning tangane wong Belanda ngletak ning Basuantaka ning Medan Laga suhada sing dadi jaminane surga bakal jaminane Mati syahid ya. syahid Masya Allah Alhamdulillah. titik darah penghabisan gak beli percuma kula karo sampean. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa kang? Alhamdulillah. Aduh, Mama Yai. Wah Kiai Umar. Assalamualaikum Yai. Alhamdulillah. Masih beli samar ya kang. Wak Kiai Umar masih nombai. Masya Allah. Bondan aman Wak Kiai. Alhamdulillah. Aduh. Digeser. Nggih, nggih, Kiai, nggih. Geser yuk, digeser yuk. Aduh. Sekarukir gambar watu welan pisan kaya kaca ning lahir mungkiri ning batin tetep ngakui ning batin tetep
wati kang ditembangi Mami Willy sing mirengaken minangkane sing ananing Palembang dewek sareng Dede Unai Kedik sing duwe Taiwan dewek kang sukeng di orang lali sareng senang alele kedik minang kasih duwe nada kembar dewek senang alel dihormati ngaturakan matur kesuwun sarang ibu Karine kedik nok Ica sarang ayah denok kedik ibu Karine nok Ica dihormati matur kesuwun Assalamualaikum Kiai. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Seneng lan bunga kulaku ya Allah. Sanalika dirine kula lan uga para pemuda-pemuda ki sing saban desa kene sing pelosok-pelosok desa. Anggawa salah sawijining keberhasilan bisa nyisiakan wong kulit putih. Lagi enak tentunya ku lagi rempuk grunding karo sebatur. Ana sing seneng, ana sing nangis kehilangan adilan batur-batur. Ketepatan panjenengan rawuh. Jadi mungkin ditambahi salah sawijining keterangan-keterangan saking panjenengan senalika kula berjuang ana sing gugur ning medan laga. Supaya tenang lan nyaman atine batur-bature kula. Cuman sederenge wiraosan kula luwih lanjut nyuwun agung ing pangapunten sabodaya klepatan Kiai. Bok pilih kurang sopan lepat kaula nyuwun ampura Kiai. Pangapurane Wak Kiai. Kula pengen takon ning Wak Kiai. Ma bapak waras Wak Kiai. Sebab mau-maune ditinggal kula ma bapak lagi sakit Wak Kiai. Meneng bae Wak Kiai. Kaya-kayane mau mati kini Kang. Emak Kang. Sabar. ayah deno sarang abah kesini keding papena dia sarang ibu Karine kedik nok Ica keding nok wati Mami Willy sing ananing Palembang dewek sarang Dede Unai Kedik sing duwe Taiwan dewek sarang kang suka kedik senang alala kedik sing duwe nada kembar